bos. Ngopo lho? Ah. Duit apa bos? Sanggup bos, bos. Duit wingi wis 30 juta tangki top api iki kok. Mumpung ngono gede iki lho. Gua gue iki. Si wingi entek lho bos. Karepmu salahe motor ra tembung-tembung, motor tembung-nembung. Ala bos, bos. Bos. Nyapa lho? Teng. Berisik. Nyile duite bos. Nyilang-nyile terus wingi nyile urung mbok balik. Arep kencan mbek parinem ke lho bos, bos. Wis urusanmu ku urusanku lho. Berisik. Sawu bos, bos. Bos ki main game ae lho. Ya aku cek penting cek urusan iki iki entuk gedhe iki kok. Halo. Lu tok. Alah, bos tok lho. Cuma dhewe lah, cuma dhewe. Ah. Nah, nah. Berisik ganggu ae lho iki. Ning tas sing nomor pira, bos? Golek dhewe. Golek metu kan. Lah, lah kan. Iki bos. Yo kuwi ning kono kuwi kok. Waduh lah kan, lah kan. Wah, akeh banget. Mayat. Lah iki ngene. Kok terus aku malah ngene iki. Wah, butuhku skincare jalan-jalan. Bos iki kabeh, bos. Duh, yo wis kono-kono wah. Rasa ganggu. Kita mikat-mikat ngono lho, mikat-mikat. Motore ya, bos ya, pisan. Wingi kowe nyile ora kembut kondo-kondo ora. Alon salah wingi nyile gak ora. Ya wis kita ngono mikat ah. Ganggu wah, cek pusing iki. Oh. Ye. Menang kok no. Oh. Iya. Bos nang ngono. Enggak. Oke, dah. Gue kepiye kok iki bulan poso lho kok malah njaluk es ora tak kancani. Jani mak ya lho engko. Ora kancani kowe. Ah, ndong. Be, SB. Be, SB peni. SS. Yo, SB. SB. Lah aku ki gak dodolan es ya, aku dodolan kopi. Alah be, be pisan malah be. Iki lo, diro iki lo. Eh, iki poso. Bulan Ramadan. Lah kok malah do tuku es awan-awan kaya ngene. Lah piye iki lo, diro iki nek enggak ditukone es enggak gelem kancuan karo aku, gek kancil ki. Enggak enek ger kancaku gerek sitok iki tok lo, Bek. Gak oleh ngono ki, senajan kowe wong loro ki sik do cilik-cilik, tapi tetep harus belajar poso. Aja kaya ngono. Pisan wae. Sudira, kowe iki marahi sing ora apik to? Aku enggak marahi. Lah kowe ngapa ngejaki njaluk tuku es? Belajar. Wis to loro, es teh loro. Pisan. Tak omongke makmu engko. Lah bebek aja lebih aku kok nang omah aku kok poso meneh lah. Poso meneh berarti bedhok ngono. Heeh. Iki lho kancaku iki lho. Engko nek aku gak dikoncone iki, gak nduwe kanca. Stop. Kancil gak enek. Lah kancil endi? Mbok kancil iki wis pirang-pirang dina ora tau mangkat to. Kancoan karo kancil ora
bener. Iki anyar Sudiro tambah beli ngeram. Es loro. Aku ngelak banget iki lho. Bisa niki wae ya. Sesuk aja meneh-meneh. Enggak, Be. Belajar poso sesuk. Iya, Be. Ngeram Be. Iki. Iki nang. Gila kok dapat 30 ini yo yo. Iya iya tuh tuh iya lantai kabeh ini caranya waduh udah tuh kayak bisa naik waduh kancan karo kowe wegah lho aku. Wis ora tak kancani kowe. Lah ngojo aku gak dikoncon lho aku. Ih, ya gila aku asine karo kowe iki. Wah, heran. Sisi ngono lho, sisi. Kudune teguan sih. Suara keram. Anake sapa kowe? Jane aku ki wegah lho, Bek. Ya Allah. Iki tenan aku kudu tenan iki. Wis to, enak-enak. Lho, lho tapi. Suwen kayak jombe kok enak dong congkem batal aku ngene iki kok wis apa kok enak lho aku iki suwen nek ngombe coba ben men to iki Allahu akbar umbelmu lho cah ya Allah aku gila arep ngombe iki Ombe cepet. Oh, teh hai. Bentak kancane ora? Iya, iya. Beh. Suwek gre iki. Tak ngiramu aku njaluk ngiramu lah. Kowe iki gragas banget toh. Eh. Cepet mente. Dombe karo Dira iku lho, Bek. Nambah oleh ora. Nambah iki wae urung dibayar PRC. Dek sing bayar kok. Aku lo ditraktir. Ini bayar. Kudu duit to. Anu pe dadekne siji karo mamaku nah ya. Dadekne siji. Ora anak ora mbok padha wae. Kan iki arepe bulan puasa, iki kan bulan puasa banyak berbaik hati. Banyak baik hati, pinter eling rayu ora. Besok ben mlebu surga lho, Be. Mlebu surga, mlebu surga. Mlebu surga tapi nak tekor nang dunya ya piye? Lah pilih surga apa neraka? Ya surga. Lah ya wis. Bebe ini kan baik hati. Apa inter eram? Ya wis kuwi tak gratis sih, ora usah bayar e. Tenan, Be. Iya. Tapi sesuk. Ambasan ya, Be. Ojo batal-batal poso meneh. Enggak. Jare gratis nambah. Gratis nambah. Wis gratisan jalan nambah nglunjak. Iya, Be. Wis kaya dan lu ngono. Iya, ya, Be. Bayar ora. Lan ya, Bek. Dek Beni baik hati. Wes gek ale. Cepet aku delokne. Mah, dicik. Stop. Stop, Mak. Ih, kuwi juga. Ih. Teh wes iki jorok banget kuwi iki. Saiki golek manuk dhisik yuk. Kilani tenan. Pecah loro kuwi. Jorok. Jorok iram. Wong endi to jane kuwi iki? Ya, yo. Ora iso apa? Wah, ini kyo. Waduh. Piye iki? Kalah, kalah tenan aku piye iki, Mae? Piye? Aku bangkrut ngene iki carane 30 juta ra bali. Aduh, hilang tenan. Halo adik sayang. Jangan sungsu, aku telat nih. Saya
sayang sayang. Sampai ini janjinya piye lo? Ya, mau kan janjinya setengah jam. Setengah jam sampai yang ini nembet teko. Dasar wong lanang yang omong aneh. Kayak bunglon isu ngomong apa, sore ngomong apa, berubah-berubah. Ngono ngomong-ngomong sayang. Ya aku sayang demi awamu dulu aku lo kerja di tahta mari ceblok. Aku lo nolak makeran leh dembino gara-gara ngeboti sampean. Saiki malah sampean kaya ngono. Cuma waktu pirang jam tok dede karo kan jualahane kuwi. Ala, ora usah mau ganggune lah. Ayo tok. Wong lanang kabeh iki padha omongan resi cekel, enggak konsisten sama sekali. Konsisten, Dek. Oh, wong nesu mah bebas harus ngomong apa wae. Aja nesu. Ala mu ah. Dek, aja nesu tok, Dek. Los. Aja nesu tok, Dek. Los. Wis kono. Wong lanang aku cinta padamu lho, Dek. Ala wong lanang duwe guna, Dek. Ngono, Dek.